Kesepiar nong undangan rikolan isun arep sesandingan mung karingan teni ganti netino riko kekudo wong liya aju kelon disun nutup wirang iki konco lan dulur kabeh wis padha ngerti apa pengen isun riko tampa kari-kari yo kari riko milih welas hang liya namun rangin udiane gede tuku orong kliru serapi kepingin nyanding longgo kuwade jumpune worong sing poco rapi kopi jaman isi bubukan pereng peling bocah leleran wis kadung demun ati ketianan kepeles nyanding borong nikahan aju kelon disun nutup wirang iki konco lan dulur kabeh wis padha ngerti apa pengen isun riko tampa kari-kari yo kari riko milih welas hang liya mangun rangin udiane gede tuku orong kliru serapi kepingin nyanding longgo kuwade jumpune worong sing poco rapi kopi jaman isi bubukan pereng peling bocah leleran wis kadung demun ati ketianan kepeles nyanding borong nikahan mangan rangin udiane gede tuku orong kliru serapi kepingin nyanding longgo kuwade jumpune worong sing poco rapi kopi jaman isi bubukan pereng peling pecah leleran wis